kula panjenengan nang wulan besar iki Kanjeng Nabi le dawuh sing duwe kelonggaran rezeki, sing duwe kejembaran rezeki, sing duwe keluwihan rezeki dianjurake kon padha gawe kurban. Dene nek ora duwe kejembaran, ora duwe kelonggaran ya ora semangaya, ya utang njur kurban. Nek kurban utang iki ora sah. Sing didhawuhke karo Kanjeng Nabi iki wong sing duwe niki disunatake kurban ngantos Kanjeng Nabi le dawuh man la kemangkana lahu sa'atun falam yudai fal yamut insa'a yahudiyan wa insa'a nasroniyan. Sing cara Jawane sapa wonge diparingi duwe kelonggaran rezeki kok ora gelem kurban, mongko nek mati dheweke garek milih arek kepengin mati dadi Yahudi apa mati dadi Nasrani. Ha nek mati Yahudi ya neraka panggonane, nek mati Nasrani ya jahanam panggonane. Kira-kira milih endi? Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Lara saking menika wontenipun kurban menika panci dipun sunataken awet zamanipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Ngantos-ngantos Allah paring wahyu dhateng Kanjeng Nabi nang Al-Qur'an le ngendika summa auhaina ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa. Tumuli ingsun paring wahyu yang seliramu Muhammad, seliramu takon derek tindak lampahe Nabi Ibrahim. Antawisipun tindak lampahe Nabi Ibrahim ya kuwi gawe kurban. Kanjeng Nabi sak umate disunatake gawe kurban. Hadene kewan-kewan sing kan apa kena kanggo kurban ki ulama-ulama sampun berpendapat. Antara lain sing kena ge kurban kuwi unta, sapi. Ana ulama nyanjaken kebu niku kena ge kurban. Jur wedhus. Nek truwelu barang kuwi ora kena. Mermut barang ora kena kurban mermut. Jadi ditemtokaken kewan-kewan sing kena kanggo kurban niku antawisipun unta, sapi, kebu, wedhus. Jaran niku mboten saged kok angge kurban. Jaran niku mboten saged. Ora sah ke kurban. Gajah niku gedhe ora sah. Paham nggih? Lah mula kaya ngoten niku ulama-ulama ndamel ketentuan. Wedhus niku kena kanggo kurban mung kanggo wong siji. Ha nek saiki urunan wong telu, urunan 1 juta njur oleh 3 juta tukoke wedhus. Kuwi ge kurban kanggo wong telu mboten sah. Mboten sah. Dadi kurban wedhus siji ning kanggo wedhus siji kanggo wong telu niku mboten sah. Wong cok ana model kurban urunan ya. Ha nek urunan dituku sapi, ana wong 7 urunan yo tuku sapi niku kenging. Wong pancen sapi siji kena kanggo wong 7. Ah niki mbiyen kula njur kelingan dongengan. Biyen iki ana kiai loro. Sing siji kiyaine enom tur keras. Sing siji kiyaine tuwa sabar lumah lameh. Niki ana wong duwe kelonggaran rezeki rembugan karo sing wedok. Makne napa bapakmu? Iki pupung menangi sasi besar, awake dhewe wong duwe kelonggaran rezeki gawe kurban poya. Ayo
Aku monat manut wae wong kuwi barang apik. Ning nek kurban ki ya sisandene aja mung aku karo sampean tok, anak-anake barake ya melu dicangking. Ngono ha iya nek mung aku karo sampean tok anake ora cangking ya mesakake. Oh iya. Terus akhirnya wis aku terus tak tuku sapi. Akhirnya tuku sapi jan gede, sapi cok gerobakno ayo. Gede to. Wis mandang wis oleh go bali disowanke nang Pak Kiai sing enom niku sing keras. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Kene Kang, napa? Nggih merlokaken sowan pisan silaturahim. Ping kalihipun kula menika beto sapi. Niat kula badhe kula kangge kurban, kula aturaken Pak Kiai nyemanggaaken. Aku sapine kanggo wong pira? Niku kangge kula, bojo kula kan anak kula. Anakmu pira? Anak kula menika 6 jaler sedaya. Lajeng tambah kula, lajeng kalian bojo kula. Dadi sapi siji kanggo wong 8. Nggih, ora kena, ora sah. Ora iso nampa aku. Kena golonga. Ora ana dalile sapi siji kanggo wong 8. Niki wis ngoyo-oyo ngoten niku ditolak lek nolak mongko keras lak ya lara atine. Karo Gobali tuntun sapi ya beneran Kiai ora doyan sapi. Gobali wae. Tapi larang-larang kok. Asih tuntun Gobali tekan omah kondor sing wedok. Pak Kiai ora gelem nampa ke makne priye? Ngopo? Iki ngene-ngene wis njajal saiki kono. Sowan nggon Mbah Kiai sing sepuh kae nengku kepriye menawa Mbah Kiai kersa. Oh iya dituntun nggon kiyaine sing tuwa. Assalamualaikum Mbah Kiai. Waalaikumsalam. Kene nang mrene ana apa? Badhe matur Mbah Kiai kula menika sowan mriki beto sapi menika niat kula badhe kagem kurban. Kanggo kurban sapa? Kula bojo kula kalian anak-anak kula sedaya. Anakmu pira? Kula etang rumiyin Mbah Kiai anak kula menawa 6 jaler sedaya. Lajeng kula 7, lajeng bojo kula setunggal 8. Menika dos pundi Mbah Kiai? Oh ya kowe wis ngerti apa urung manfaate kurban kuwi? Nggih nek kula ngrungokke pengajian nika ngendikane Mbah Kiai niku wong kuwi nek nalika uripe iso gawe kurban sok nang dina kiamat wayahe ditekake digiring nang swarga ki ora kon mlaku ning ditumpake kewan kurbane. Oh iya bener. Kuwi ngono ya nang nggih. Nek bojomu kuwi cok kathokan dawa apa cok jaritan? Wah, tiyang dusun Mbah Kiai nggih jaritan. Lah ya kuwi nuwun sewu nek sapi siji kanggo wong 8 ya kuwi kowe anakmu karo bojomu kuwi sing ora iso bojomu. Ha kok mboten saged Mbah Kiai. Nek wong jaritan iki po iso munggah nang gigir sapi. Mboten saged Mbah Kiai. Lah niku sagete katon bojo kula pripun kuwi ana syarat. Nek ora iso munggah nang gigir sapi kudu nggawa ancik-ancik. Nek ora kaya ancik-ancik bojomu ora iso munggah nang gigir sapi. Ngoten Mbah Kiai iya. Ancik-ancike napa? Karena kuwi kewan ge kurban, kuwi ancik-ancike wedhus. Nggih Mbah Kiai, mangke kula tak merlokaken pados wedhus kangge ancik-ancik bojo kula kersane saged tenas tuku wedhus. Monggo Mbah Kiai menika kangge ancik-ancik oh ya. Terus akhirnya sapi siji kanggo wong 7 njur ditambah wedhus siji kanggo sing wedok. Ala ya iso to iki Kang. Kuwi pintere Mbah Kiai kuwi. Dadi krana lek nekake hukum ki alus malah oleh tambahan wedhus. Sing kasar ora oleh apa-apa. Lha iki mergo Mbah Kiai niku pancen dadi sapi siji kena kanggo wong 7. Nek kanggo wong 8 ya tambahi ngono lho Kang. Paham mboten? Dadi kurban iki ana aturane.
ora kok teko sak karepe dhewe. Ha saiki do kurban kok ge latihan. Wah, urunan latihan kurban iki mboten saged niku ora iso dadi kurban, dadine namung sedekah. Ngurbani tiyang kang sampun pejah niku nggih nek ora wasiat dadi sedekah, mboten dadi kewan kurban. Ora beda akekah. Ngakekahi wong sing wis mati niku nek ora wasiat nggih tetep dadi daging sedekah, mboten dadi daging akekah. Paham mboten? Lah mila bedane nek akekah karo kurban iku ana bedane. Nek kurban kuwi dina-dina sing kanggo ngleksanakake kurban nika tertamtu. Namung wonten ing tanggal 10 bulan besar, tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Ming ana wektu 4 dina iki sing kanggo ngleksanakake nyembelih kurban. Nek akekah niku sak wektu-wektu saged. Ya apa wulan apa-apa akekah niku saged. Iki bedane pelaksanaane. Ora beda haji. Haji karo umroh iku beda-beda. Nek haji iki kudu tanggal 9 wulan besar. Sebab anane wukuf niku setahun namung sepindah. Nang tanggal 9 wulan besar. Nek umroh nang sasi Dzulkaidah umroh ya kena, nang sasi Syawal umroh ya kena. Niki nek umroh. Dadi padha karo kurban karo akekah. Nek kurban ki wektune tertamtu, nek akekah niku sak mangsa. Lan bedane nek kurban niku wong lanang nganggo kewan siji, wedhus siji ya kena. Wong wedok nganggo kewan siji, wedhus siji ya kena. Nek akekah kan mboten saged. Nek akekah nek wong wedok cukup kewan setunggal, wedhus siji. Nek bocah lanang kedah wedhus kalih. Niki bedane teng mriku niku. Paham nggih mboten? Dadi mula lek ngaji ditelaten-telateni men ora kuwalik lek nindakake ibadah iki men ora sasar susur. Jadi nek kurban niki wektune tertamtu. Namung tanggal 10, 11, 12, 13 wulan besar. Nek akekah niku sak mangsa. Lah terus pelaksanaane sedekah. Niki ana bedane. Nek kewan sing kanggo akekah njur disedekahke daginge mau niki disunatake disedekahke kanthi daging wis mateng. Dadi nek akekah kuwi arep sedekah daginge sing paling utama dimasak. Nek cara ngendikanipun para ulama, lek masak kuwi sing rada semu legi. Nek cara kene ya digule. Aja ditongseng, nek tongseng pedes iku makruh ya. Dadi nek akekah meneh dimasak rada legi. Niku cara dawuhipun. Dadi nek akekah kok disate barang niku mboten patekno utama. Niki nek kewan akekah niku disedekahke dalam keadaan sampun mateng. Nek daging kurban niku disunatake le sedekah mau masih daging ingkang mentah. Dadi mulane anggere wis dibar dibleh, dipoteng-poteng terus kok didum-dumke niku pancen sunate nek sedekah kurban niku daginge tasih mentah urung dimasak. Nah muga-muga kula sampeyan kabeh sing wis do nindakake imma akekah, imma kurban, muga-muga diterima nang ngersane Allah. Allahumma ya akan dawe Nabi. Bab akekahne Kanjeng Nabi piyambak inggih nate ngakekahi wayahipun Sayyidina Hasan kalian Sayyidina Husain. Menika ingkang ngakekahi Kanjeng Nabi sing nyembelih wedhuse Kanjeng Nabi dhewe. Niki zamanipun Kanjeng Nabi. Anjir Kanjeng Nabi ya tahu kurban. Kanjeng Nabi setunggal wekdal nyembelih kurban kalih wedhus gibas loro.
Sing siji kanggo pribadine Kanjeng Nabi, sing siji kanggo umate sak ngalam donya. Dadi kula sampean wis dikurbani karo Kanjeng Nabi lho Kang ya. Nggih nggih. Niku saking lumane Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ugi nindakaken kurban. Niku wekdal semanten Kanjeng Nabi nyembelih piyambak. Wedhus loro, wedhus gibas loro disembelih, sing siji kanggo kurbane Kanjeng Nabi, sing siji kanggo umate sak ngalam. Lah muga-muga kula sampeyan sak teruse mengko iso do nirokake. Ya ora ketung sak umur sepisan muga-muga iso nirokake. Allahumma niki pancen awake dhewe iki wis mangsane sakniki niki ngeling-eling apa sing dadi tindakane Kanjeng Nabi, apa tindakan sing iso kula nyentirokake pinangka kanggo celengan sangune kula panjenengan lek arep sowan ngadhep nang ngersane Gusti Allah. Ya kuwi wong ditimbali nang ngersane Allah kuwi sing paling kepenak anggere siji nggawa sangu iman, loro nggawa sangu amal soleh. Niku pun wis kepenak-kepenake wong mati ku anggere nggawa iman karo nggawa amal niki pun sekeca. Lah iman niku napa? Kanjeng Nabi dawuh yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Wong iki upama dosane akeh banget. Katakanlah sak kebaing donya iki dosane. Ning nalika mati ora ketung mung sak boboding semut pudak, iki atine ana imane ora mrucut saka atine. Niki Kanjeng Nabi ngendika wong iki senajan diukum nang neraka mergo dosane akeh, tapi tetep ana rampunge mergo matine iki nggawa iman. Jadi katakan iman niku nek jar kula kuncine swarga niku nggih iman niku. Mula kula panjenengan niki pendak lebar salat didhawuhi karo Mbah Kyai Sirat Payaman. Nek lebar salat angger wis assalamualaikum warahmatullah as'alukal fauza bil jannah, assalamualaikum warahmatullah as'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Terus kula panjenengan kon syukur karo Allah kanthi ucapan alhamdulillahi ala nikmatil iman. Nika angger kula panjenengan lebar salat fardhu 5 wektu iki rampung salam gelem syukur maring Allah le paringi nikmat iman. Ngendikane Mbah Kyai Sirat, wong iki engko nek ditimbali kanthi mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep diparingi mati sing tetep iman, mati sing husnul khotimah. Niki kaya ngene iki ya ikhtiar. Kula sampeyan do ditlateni mbok menawa dadi lantaran Gusti Allah ngersakake kula panjenengan kabeh mengko matine diparingi tetep iman. Kelingan ya Pak Ibu, lebar salat aja lali nek wis salam rampung salam ngucapaken alhamdulillahi ala nikmatil iman. Nek wis niku gek wiridan astaghfirullah. Niki kaya ngene perlu ditelateni. Bab tak angen-angen nek kados sak umur kula panjenengan sing wis kepala 6 munggah niku le maca alhamdulillah ki wis ora suwe kok. Nggih to nggih. Nggih mboten. Upama sing umur 60 engko karo Gusti Allah dikersake ming arek umur 60 punjul setengah. Ayo lek maca alhamdulillah ya mung garek setengah tahun niku. Terus mboten. Lah mula kaya ngene iki kudu ditlateni. Awit sedaya kala wau kangge nggayuh ridane Gusti Allah, kanggo nggayuh rahmate Gusti Allah, supaya wong iki kapan oleh ridane Allah, oleh rahmate Allah, mengko lek ditimbali ngadep sowan nang ngersane Allah, iki arep diparingi husnul khotimah. Nika angger kula panjenengan lebar salat fardhu 5 wektu iki rampung salam ngucapaken alhamdulillahi ala nikmatil iman. Nek wis salam rampung salam ngucapaken alhamdulillahi ala nikmatil iman. Nek wis niku gek wiridan astaghfirullah. Niki kaya ngene iki perlu ditelateni. Awit sedaya kala wau kangge nggayuh ridane Gusti Allah, kanggo nggayuh rahmate Gusti Allah, supaya wong iki kapan oleh ridane Allah, oleh rahmate Allah, mengko lek ditimbali ngadep sowan nang ngersane Allah, iki arep diparingi husnul
Wah nek mikir mati niku marai judek ya Kang. Ha pripun jebulane tak rasa-rasake wong arek mati niku nggih ora gampang kok. Lek perang karo setan niku mboten enteng. Sebab setan niku wis matur karo Allah. Gusti, kula sak anak putu kula mboten panjenengan parengaken manggon swarga, dipun laknati panjenengan inggih sampun kula terima. Namung kula gadah penuwun Gusti, apa penjalukmu setan? Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti, kula sak anak putu kula panjenengan paringi umur sak umuring donya. Jadi mboten wonten setan niku mati nek urung dina kiamat. Akhirnya karo Allah penuwunane dituruti kok. Ya nek penjalukmu sak anak putumu njaluk sak umuring donya fa innaka minal mungdhurin. Kowe tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Dadi setan mboten wonten mati mboten wonten. Lek mati sok nek wis dina kira-kira ngandel peraturan sampean. Jajal saya takon wong sing do rawuh ki sapa sing wis tau oleh susulan. Wis tau susulan matine setan sapa? Dereng wonten wong setan mboten pejah oleh mati sok dina kiamat. Nek wis dina kiamat iki setan gek mati. Lah terdidangu karo Allah. Lah kowe kok njaluk umur sak umuring donya kuwi kowe njero arep ngopo? Jawabipun setan, la'ah tanikan nadzurriyatah. Kula kepengin badhe ngrodho ngridu anak turune Nabi Adam sing purun tak jak dadi kanca kula nang neraka. Dadi lek njaluk umur sak umuring donya iki mung arep nggodho anak putrine Nabi Adam ki ben gelem dadi kancane setan manggon nang neraka. Dados kula sampean iki mula-mula kadang-kadang nek arek tangi bengi barang kaya cok rada. Nggih ta nggih? Arep jamaah kadang-kadang ya cok digondheli karo setan. Udan aja jamaah. Engko ndak mangsa. Lho niki kaya ngoten niku. La ahtanikan nadzuriyat. Mengko nek tekan arepe mati, masyaallah, setan niku luwih nemen oleh nggodha supaya imane anak Adam iki aja nganti tetep nang atine sadurunge mati supaya iman iki copot saka atine. Niku penggodane setan. Arah saking menika monggo muga-muga awake dhewe ledha telaten-telaten ngaji diparing ana ketrima dadi amal nang ngersane Allah sing dadi lantaran keslametane kula panjenengan awit dunya nganti tekan besok ana ing akhirat. Allahumma nggih menika wau muga-muga siji salat 5 wektune aja nganti dilalekake, direksa kanthi berjamaah. Nek wis lebar salat aja do lali, le syukur maring Allah le diparingi nikmat iman. Nek wis lebar syukur le diparingi nikmat iman, aja do ninggalake wiridan. Insyaallah daya kala wau nek dilakoni kanggo adang-adang ridane Allah, kita sedaya arep diparingi karo Gusti Allah slamet dunya slamet akhirat. Allahumma. Lah niki kula badhe ngaturaken setunggalipun sejarah. Nabi Musa menika nate matur dhateng Allah ngaten. Gusti kula ndonga dhateng panjenengan ning ngantos saat niki dereng panjenengan ijabahi. Mbok inggiya panjenengan kersa paring piwucal dhateng kula diwulangi donga sing nak tak gendongan niku ces pleleng. Ngerti ces pleleng? Ya pokoke begitu donga langsung kabul iki jenengane ces pleleng nek cara wong Jawa. Akhiripun Allah kali ngendika ngaten, Musa
dalem maca la ilaha illallah iku dawuh Allah. Nabi Musa diulangi zikir karo Allah ing maido. Cara Jawane anak mung la ilaha illallah ngono wong selasane saged sedaya. Niki Nabi Musa lek dingendikane kowe maca la ilaha illallah. Niki Nabi Musa, sedaya tiyang nek la ilaha illallah saged Gusti. Kulane nyuwun piwucal donga. Akhire Allah ngendika, Musa dalem kalimah la ilaha illallah. Iku nek diwaca sepisan nang awale sasi besar, nang awale sasi Dzulhijjah, nang asrul Dzulhijjah kuwi nek ditimbang nang ngersane Gusti Allah bumi langit dadekke siji dipenge nang sebelah kene lafal la ilaha illallah sing diwaca nang malam tanggal 1 Dzulhijjah sepisan didelehke nang sebelah kene iki bobote abot kalimah la ilaha illallah. Rek kula sedaya direncana mulai sok malam Kamis kuwi tekan malam tanggal 10 besar niki dijungkung do maca la ilaha illallah. Paling ora niku sak majelis dolehke ping 1000, Bu. Insyaallah nek kula sampean atine mantep karo dawuhe Kanjeng Nabi sing dingendikake maring Nabi Musa ngendikane Allah niki kula sampean mati sak mangsa-mangsa arep didadekke wong sing sugih ngamal kebagusan. Aja mung sepisan ning lek maca mulai esuk malam Kamis iki tekan malam tanggal 10. Dadi malam bodo besar iki maca iku terakhir. Niku dijungkung paling boten sak majelis nek maca la ilaha illallah la ilaha illallah niku ping 1000. Insyaallah nek kula sampean pancen atine mantep tenan karo Gusti Allah arep dijabahi. Mangke mboten namung niku, mboten namung niku. Wonten ingkang pun ngendikaken malih nek kowe gelem ngajegake maca la ilaha illallah nang sakjerone 10 sing awal sasi besar kuwi ora mung kuwi tok, bahkan kowe bakal tak paringi kejembaran rezekimu, diilangi kemelaratanmu. Niki ngendikanipun Allah dhateng Nabi Musa. Dadi kejaba kesugihan akhirat uga arep diparingi kesugihan dunya. Saking menika pupung kula sampean kaya-kaya jarek tekan sok Kamis ya. Nggih nggih. Ya mi dieling-eling wong. Wong saiki iki wong piye ora lara jug-jug mati kok. Ora sauden. Ini nek kula sampean iki mengko diparingi panjang umur tekan sok malam Kamis ki malam tanggal 1 bulan besar monggo do toto niat nyebut asmane Allah sak majelis diwaca ping 1000. Insyaallah apa sing dadi penuwun kula sampean kabeh sing penuwun sae iki arep diijabahi karo Allah. Iki derek ngendikanipun Kanjeng Nabi sing ngendikake pemature Nabi Musa dhateng Gusti Allah. Dadi yo lek ndonga ya mesa rada diuji karo Allah akhire nyuwun. Lah kula sampean sing ora nabi apa meneh nek kon ndonga sing tes pleleng ya kangelan ya. Mula nek ora nirokke tindakane wong sing agung-agung ngaten kula sampean kaya-kaya kok wis ora arep duwe apa-apa. Leres ya mboten. Nah mila monggo ditelateni awake dhewe mengko mulai malam Kamis niki tekan malam bodo besar niki aja do nglalekake le maca la ilaha illallah sak majelis ki paling ora ditekake ping wis tunggal. Terus ping pindhone wonten ing wulan besar menika dipun ngendikaaken disunatake poso 10 besar sing awal
yakni lek poso tanggal 10 niku namung dumugi tanggal 9. Dadi saka tanggal 1 tekan tanggal 9 ki nek arek poso 10 besar. Bab nek tanggal 10 kok aja poso karo mung pun bodho. Paham mboten? Nek arep nglakoni poso 10 besar mulai tanggal 1 ngantos dumugi tanggal 9. Kok kepepete ora tanggal 1 tekan tanggal 9? Ya didhawuhke Kanjeng Nabi paling ora mengko nang tanggal 8 dina tarwiyah niku disunatake poso. Bab apa dina tarwiyah niku ana dina sejarah. Zaman semanten Nabi Ibrahim niku anggenipun kurban lak mboten sekedhik. Tahu siji wektune Nabi Ibrahim niku kurban unta niku nganti 450 unta. Isih ditambah sapi, isih ditambah wedhus 1000. Niku sak kurbanan niku. Pangantek malaikat niku do gumun. Ora Nabi Ibrahim kok lumane kaya ngono. Akhiripun wonten malaikat ingkang matur, Nabi Ibrahim sampean kurban kok kaya kok ora eman-eman. Ngendikane kuwi mono Allah wong bondo mati ra gawa. Kok upama aku kuwi duwe anak lanang kok diparing karo Allah tak ge kurban kok. Niku wekdal niku Nabi Ibrahim dereng kagungan putra. Kok aku duwe anak lanang tak ge kurban. Lah sampun dangu niki lak ya leli wong niku jenengane. Mandang sampun Nabi Ibrahim kagungan putra jaler wis rada gedhe. Kira-kira umur 8 tahun niki Gusti Allah maringaken ilham. Dadi impen ning impene Nabi niku ya kaya semacam wahyu. Didhawuhi karo Allah, ya Ibrahim, aufi binadrik. Ibrahim, kowe le nazar ditekani lho. Dadi niku pengendikan nek aku ndek anak lanang arep tak ge kurban niku rupane nazar. Niku padahal Nabi Ibrahim ngendika dereng kagungan putra. Mandang wis kagungan putra diparingi wahyu karo Allah. Ya Ibrahim, aufi binadri. Terus jangan-jangan iya aku mbiyen ke nazar nek di anak lanang arep tak gawe kurban. Enggak iya ya. Kurban kok kurban anak iki impen iki sangka Gusti Allah apa sangka setan? Engko nek sing ngimpeni aku ngekon ngorbanke anak iki setan, aku nindakake lah ya manut perintahe setan. Niki Nabi Ibrahim bingung. Setan apa Gusti Allah sing paring impen ngene iki? Kok nyembelih anak. Jangan-jangan ngantos siang tetep burung iso mantep. Malam tanggal 9 niki mimpi malih. Ya Ibrahim, aufi binadrik. Ibrahim, kowe le nazar ditekani lho. Lah niki lajeng akhiripun mula tanggal 8 niku 8 besar diarani dina tarwiyah. Dinane Nabi Ibrahim mangu-mangu antarane impen kuwi sangka Allah apa sangka. Lah terus malam tanggal 9 diparingi impen kaya ngono maneh. Nabi Ibrahim ngerti nek kuwi pancen sangka Gusti Allah. Mula tanggal 9 sasi besar diarani dina Arafah. Arafah ki diane Nabi Ibrahim ngerti nek impen niku pancen sangka Gusti Allah. Nah mula Kanjeng Nabi dawuh, kula sampean sebagai umat Kanjeng Nabi niku nek ora dong pas ibadah haji niku disunatake nglakoni poso tanggal 8 lan tanggal 9 sasi besar. Dadi rong dina niku tanggal 8 ki poso dina tarwiyah, nek tanggal 9 poso dina Arafah. Dene fadilahe Kanjeng Nabi ngendikaaken sing gelem poso dina Arafah sedina
kuwi karo Gusti Allah. Dosa setahun sing wis kliwat di ngapura kabeh, setahun sing urung teko iki dosane wis di ngapura. Dadi dosane urung teko wis di ngapura. Niku fadilahe nek nglakoni poso dina Arafah. Mula kula panjenengan sedaya monggo awit sakniki do nata penggalih. Ya nek kuat ya pelsuk kemis ki poso tekan sok Jemuah Kliwon. Tak sangang dina niku. Ning ora-orane ya dijikuk sok kemis wage karo sok Jemuah Kliwon iki nek arek poso. Nek lek wiridan maca la ilaha illallah le zikir niki dilekasi sok malam kemis niki dicicil kanggo celengane awake dhewe. Muga-muga dadi diparingi tutup lan zikire keterima nang ngersane Allah ben supaya kula sampean mangke nek ditimbali sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah didadekake wong sing sugih ana ing ngersane Gusti Allah. Allahumma niki nek ndelok fadilah-fadilahipun amal ibadah wonten ing sak lebetipun wulan besar. Nek wong sing do ibadah haji mono poso tanggal 8 tanggal 9 ki malah dikukumi makruh. Jadi nek wong kaji ora disunatake poso dina Arafah, ora semang poso teko kekaring nang Arafah kono. Nggih. Nggih nggih. Niku nek wong sing kajiane wong kula sampean pas ora kaji ya muga-muga sok do iso kuat nglakoni poso. Allahumma ning sakniki awit sakniki penggalih kula sampean ditata. Nggih, ditata kanggo nggayuh ridane Gusti nganggo tata cara